Iya. Kalau Tuhan Kalina. Minang susur rekolo. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah ngatulu wewayanganmu Dukang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya arep rojing ati lelemu wong bagus tansah kumantil ing panggeng terus Ditutup nganggo pipo ledang audang. Lampun mangkono piye katresnanku piye Ayo kompak temen. Termasuk rombongan iki Rombongan. rombongan iki termasuk cara ke ora kudu latihan. Wis lunas apa? Anu bondisit. Bisa purung an? Anu bon ya? Bisa purung? Wis lunas apa bondisit? Pun. Ngopo asar pedang apa yo? Hah? Dodol takjil. Bondisit sing job barbadak. Iya. Aduh, orang ana. Orang anak. Alah. Kono Bos Arman mongko ki urusane ki kok. Mangsane orlingan kok. Ora bisa nih. Ya. Mongko kangen katresnanku babasane tanah pisah tinungku jundengan prasetyamu kakor penengke jiwa lan raga
audang audang